Ritu mawur mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit komaguru gongso tata kadya putul-putul wur pantriting turangga esti nyuwang twaca kang kakiter rekata ingkang twaca twaca layu sepi. Gardapati wonten dawuh sabda parmandika Kang Mas, Kang Mas Saptama Jar Kang Mas. Anggone sakarone ki mau dadi Senopati pangapitip Raden Jayadirata nggone magut ing madyaning rananggana perang Bratayuda Jaya Binangun. Iki ora pangling wong gedhe dhuwur godhek wong simbara dada pananggahe Pandhawa. Warekudara. Ah, ora pangling Ratu Kembar. Saptama Jar kelawan Gardapati. Yuk mapan para nyata, aku Prabu Saptama Jar. Aku adine Kakang Saptama Jar, aku Gardapati. Warekudara. Ah, ono marah. Wis, kowe ora sandadak. Nuruti apa kang dadi karepmu dhewe magote madhe ngrananggana peperangan. Najan to kowe wis kondang makantar-kantar dadi penjabut nyawa ing madyane Tegal Kuru Kasetra, aku Saptama Jar lan adikku Gardapati blerengan nyawang kalawan kekuatanmu he Warekudara. Yo yen pancen kowe nyata wong ampuh ayo maju rene. Yen bisa mateni aku lan kakangku Saptama Jar sembah ider-ideran kowe Warekudara. Bumi koncang kancing langit kelap-kelap katon lir kenencanging ari sang mawing gandrung Sparan kang kadolo wokir kang moyan mayik. Pemari sang gandrung dwari sumitra tanaya paran asa sumbar nyatakno sumbar boleh papan jembar janji Warekudara bisa nguntapke nyawamu sakorone.